Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa syahadana Muhammadan abduhu wa rasuluh lan nabiyya ba'dah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du shadaqallahu alazim. Ingkang kawula hormati al mukarram bapak kasamun saking Ponorogo, ingkang kawula hormati panjenenganipun Bapak Kiai Khalil, ingkang kula hormati dumateng para pinisepuh, para sesepuh, para aji sepuh, para kiai, para ibu nyai, para alim lan ulama, lan boten kesupen para ustaz lan ustazah ingkang tansah kawula bekteni. Ingkang kawula hormati dumateng para jamaah kagung sumawana putri ingkang tansah dipun rahmati dening Gusti Allah. Saderengipun monggo kita tansah mujuaken raos puji lan puji syukur kita wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kang nikmatan karahmatan lan kawujengan dumateng kula panjenengan sami. Pramilo sedoyonipun monggo kita sareng-sareng kanthi maosang dalah pikoni alhamdulillahirabbil alamin. Selawat dan salam punjul dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun nuntun dumateng kula panjenengan sami kanthi tuntunan agama Islam lan tansah kiwantu-wantu syafaat utawi pitulunganipun binjang wonten ing yaumul kiamah. Para jamaah kaum muslimin lan muslimat rahimakumullah, wonten mriki kawula menika prana acara badhe ngaturaken adicara-adicara wonten ing pengaosan dalu menika ingkang kusinda pambuka. Monggo kita sareng-sareng kanthi acara dalu menika kanthi rahmatipun Gusti Allah, kanthi barokahipun Gusti Allah, kita wasaken kumpul kita ridhoillahi taala bisyafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun sanget kanthi Fatihah mugi sedayanipun dalu mriku kula panjenengan sami angsal barokah lan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kekalih waosan ayat suci Al-Qur'an dumateng kakang kula kang mas uji wekdal sepanggenan kawula semanggaken.